Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu bihi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ummatihi ajma'in. Amma ba'du. Nek mboten lepat kula ten acara niki pun ping 3. Mesti kula tekone dhisik dhewe. Kula niki termasuk mboten saged terlambat-terlambat. Soale lek sing kula waos jadwal niku jam 6 nganti jam 7, ngoten nggih. Jane panitiane umpame niki sagede jamaah jam wok jam 7. Kula kinten kula niki ben aja kesusu-susu ya dikabari jam 7 ngoten niki. Wong niki ya kur wong usul wong kula niki. Soalnya ping 3 niki saya selalu lebih dulu kalih jenengan lek dhisike luwih dhisike ora kur 10 menit sak jam. Niku. Nggih, muga-muga barokah manfaat. Amin. Al Ustaz nyuwun sewu. Kula niki termasuk kiai sing pengamal Fatihah. Niki nyuwun sewu. Lek jenengan sik rada ragu-ragu utawa urung tau ngamalke. Niki mumpung kepanggih. Jenengan duwe hajat nopo mawon posing apik apa duwe keruwetan urip nopo mawon wong-wong urip niku probleme kathah. Jenengan nglampahi nindakke wirid maos Fatihah sak kathah-kathahipun. Insyaallah sedaya sejo sedaya reruwet insyaallah dipun paringi barokah kalian Gusti Allah. Allahumma amin. Sing paling gampang niku bar salat fardu. Lek tres ajake ora kober tenan pisan mawon. Lek hajat sampeyan rada gedhe ya ping 3. Lek ngen-ngen jenengan kepinginan sampeyan tenanan ya ping 7. Lek jenengan treh ya kegereseng tenan ping 21. Lek treh jenengan hajate go wedi arep mantu rung diapa-apa. Niki jenengan wiritan Fatihah sing sak kata-katae ya sak kesele lambene dhewe. Insyaallah dipun makbulaken karo Gusti Allah. Allahumma amin. Enten cerita sing rodok ini adalah fakta dan bukti jenengan ben mundak yakin karena kitab Dako Ikul Akhbar itu adalah berita-berita pelik cerita-cerita cilik dawu-dawu jeng nabi ingkang nyuwun sewu niki adalah termasuk sedoyo barang goib termasuk Fatihah. Rumiyin sak derenge kula ditakdirke karo Gusti Allah roh Mekah roh Madinah. Kula critani urip niku rada mlarat banget. Kula termasuk wong sing kendel, kula golek utangan nggih daftar haji. Alhamdulillah pareng mergo kula niki lek ning lingkungan termasuk dipandang wong rada jujur.
ngantek enten wong kerja ten Malaysia niku lek transfere asile lek kerja niku dititip nenten rekening kula. Terus kula utang kula jawab nggih daftar haji. Sapa wonge ora bingung, sapa wonge ora susah dalam keadaan ora duwe kok wani utang jaman semono pendaftaran 20 emut kula. Subhanallah, kula nginil pun konco kiai sing biyen niku konco ngapalke alfiyah kalamuna lafzun mufidun kastakim wasmun wafi'lun summa harfunil kalim niku. Biyen ning Malang lek sampean kenal niku kiai niku asmane Kiai Marzuki Mustamar. Sakniki enten pondok Gasek Malang riko. Yi, assalamualaikum aku. Waalaikumsalam. Nyapa nun? Kangen aku. Kula niki pun kangen kalih Ka'bah. Kula niki pun pengin eruh Baitullah. Jawabane nggih enteng. Ya ndang daftar numpun aku. Lah kowe apa lali dawuhe yaine awake dhewe mbiyen. Awakmu ngekeh-ngekehno maca Fatihah. Khususe ya hidiyahno karo sing duwe Ka'bah, ngoten dawuhe ten kula. Lah sing duwe Ka'bah ora ya Gusti Allah aku. Duh, Ka'bah niku ditakdirke karo Gusti Allah, sing dhuwurke sing bangun niku sinuwun Kanjeng Nabi Ibrahim sekalian keng putra, sinuwun Kanjeng Nabi Ismail alaihi masalam. Lek maca ping pira lho yi, jawabane gampang. Kaya kula matur ten jenengan, sak kesele lambemu. Siang dalu niku kula sak nggon-nggon isine nggur maca Fatihah. Mulane ngantek sak niki niki kula niki rak gelangan tasbih niki mboten gaya. Biasane lek lali, biasane wong niku lek nggawa alat kok lali niku biasane nggih ngelingke. Iki kabeh ndak yo nyun sewu bodho nggawa HP sedo yo. Nggih to? Alhamdulillah. Neng ndak yo ndek neng sing nggo tasbih niku ndak yo ra neng. Atre wong saiki ki yo ngono kuwi yo. Nyun sewu. Dereng enten saulan lek kula maos. Ada keajaibanipun Gusti Allah. Mergo wong urip ning donya niki gaib. Ketoke eneng. Direncana mateng mulai ko A sampai Z, mulai ko siji sampai 100. Kadang-kadang gak dadi. Mergo wong sing takwa niku yu'minuna bil ghaibi. Termasuk donya niki gaib. Ketoke eneng. Ketoke niku. Ning janin donya niki penuh kegaiban. Wong urip nggur kon ibadah, kon nyambut gawe, kon makarya sing apik, sing mening manut karo dawuhe agama. Perkara asile wong nyambut gawe sak kersane Gusti Allah. Nggih mboten? Ngono lho. Ngene iki ora ngerti jenengan ketoke lungguh ning kene. Jane ngoten Gusti Allah wis paring rejeki karo awake dhewe saka ndi-ndine nggon. Wong sing ora rene iki urung karuan nek bakul ya ora bangkrut ngono ya urung karuan ta omongno. Ngono ta omongno. Sing ora rene saiki nandur pari ngono urung karuan lek ngarang-arang lek besok wayahean ora potong leher. Ngono lho. Muga-muga oleh barokah akad paing niki mengke sedaya pinaringan barokah. Amin. Allahumma contohnya ya kula niki wau wong iki kur nambah iman mah. Lah lek kitab dakok iki lek tak ji ngono ora cukup setahun no Kang. Kudu ngundang aku khusus niki. Bendino niki lek kula ngaji ning pondok pun urung eneng sesasi lek kula maos Fatihah. Sak wanci-wanci khususe pada waktu salat dalu. Masya Allah. Enten kedadian yang luar biasa di dalam kehidupan saya. Wayahe wayah niku nyuwun sewu. Mayah jam 10 dalu.
Kula niki masih dosen lak nggih wong tani. Kula niku ngingu sapi waktu niku ndek sapi cilik kek dirubung jinglong tak diangi. Sing ora ngerti diang ya nyumet obat nyamuk ngene. Wong sak niki napa ngerti diang. Lah kok enten dayoh tenggen kula. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggo pinarak kersa napa kok tindak nglangke ngoten cara to. Niki ketoke wonge sugih kok. Ketoke niku delok potongane niku wonge sugih. Wong tumpakane mobil apik larang kaya ora ngene wong duwe jaman semono. Kula tumpakan kula montor hijet 1000. Kula dal payu 7 juta. Nyuwun sewu lek kula sowan riki wau lek omong ya sowan ngono. Sepindah badhe silaturahmi sing nomor kalih kula niki ditangisi anak. Anak kula niku pun gedhi njaluk rabi. Lho jenengane piye to? Kewajiban terakhir wong tua niku ngrabekne nek ndang dirabekke. Mboten ngoten iki. Masalahe anak kula niki gelem rabi lek sing ngijabke jenengan. Gampang ngaji kitab nikah katam bolak-balik aku. Mboten kok ngoten niki rada aneh malih. Anak kula niki gelem rabi lek sing ngijabne jenengan gek jalukane lek ijab ning arepe multazam ning ngarepe Ka'bah. Aku mak teratap iki lho patekah mang aku ngono ya. Niki hak yakin kula roh Ka'bah, kula roh Mekah, kula roh Madinah, saya ndak pake pesawat. Kula niki nampung numpak Fatihah. Ditakdir nih karo Gusti Allah. Lah kula mboten duwe duit aku yang ngono. Perkara ragat sak cukupe sing nyekapi kula. Kula nangis ngguguk bojoku wis turu tak gugah ibu aku arep umroh aku. Jaman semono jek arang wong lunga umroh ora kaya sakniki. Subhanallah. Kula disangoni ditukokke pesawat, kula malah diturokke ning hotel. Jaman semono urung eneng wong nginep ning hotel Grand Zamzam. Di bawahnya jam ning jame dereng enten jaman semono. Kaya ngono ku lho yo Fatihah. Mulih ki sangune sik pirang atus dolar tak tukone sapi oleh sitok. Lah omong ngono. Mulakno nyuwun sewu donya niki gaib. Sing kula mbayar 20 juta durung budal jaman semonten. Sing duwe duit urung mesti lek iso haji urung mirsa umroh. Mergo niki barang gaib. Ning nyuwun sewu krana bi barokatil Fatihah alhamdulillah niku dadi jalarane kula bolak-balik roh mriko. Subhanallah. Mulakno mugi-mugi sing rami sing sami rawuh niki wong sing iman sing takwa saestu. Amin. Allahumma dunya niki dicipta niki nurut kitab niki sarwa gaib. Kusto gaib sembarang kalir niku gaib. Kula ngaji ning mantenan ning daerah kene kan wis bolak-balik. Ketoke bojo niki rak ya ketok jelek-jelek, ayu, ganteng, sugih rak ngoten to. Kuwi ndak ya ndak gaib ketoke. Niku gaib. Lek wong sing ora yakin tenan sok-sok tonggone rabi rada ora patek ganteng ngono dipaidu. Kuwi wong ora iman piye mandak kaya ngono ae ngantek teko mlarak lek ngono. Lah iki gondeke nyikrak nek ngono. Ngono kuwi wong ora iman yo ta. Mergo niku termasuk rejeki, termasuk gaib sing paring sing ngakon gelem. Niki dadi bojone awake dhewe niku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga barokah. Allahumma amin. Biyen nek yo ndak ngarang to nggih bodho duwe anak ngene ndek ra ngarang. Gaib kula niki ra tau semayan karo panitia yo ra tau ngakon ngeten iki ujug-ujug tilunggone ning mriki. Insyaallah mergi saking kersanipun Gusti Allah. Muga-muga barokah. Amin. Pun kula mulai
Kitab Daqiqul Akhbar niki terdiri dari 46 bab. Sedaya cerita perkara barang gaib sing kawitan nyuwun sewu kula ajeng takon wong iki ning rada pondok. Gusti Allah ki nyipta dhisik dhewe ngoten nyipta napa? Halo, assalamualaikum. Ben dina ngaji awan bengi ya tak tekoni. Gusti Allah ki nyipta gawe dhisik dhewe ngoten jane barang wujud apa? Iki kiai-kiai kabeh lho ditekoni ngene. Heh, jajal lho. Gusti Allah niku lho gawe dhisik dhewe nyipta riyen dhisik dhewe napa? Mulakno nggo sareng-sareng maos alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Masyaallah, awake dhewe niki ditakdirke karo Gusti Allah insyaallah wong sing bejo donya akhirat. Allahumma donya niki enten lir kemetip, sedaya niki enten enten sebabe jalaran Gusti Allah ngekeki akal bakal cikal bakal dhisik dhewe nyipta niki sing jenenge nur a'zam, nurul a'zam, cahya kang gedhe nggih niku nur Muhammad. Subhanallah. Donya niki enten mergo diawiti saking awal panciptaan. Kedadean sing dhisik dhewe niku nuru Muhammadin, cahyanipun sinuwun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki miturut cerita kitab niki. Dadi langit, dadi bumi, dadi srengenge, dadi bulan, dadi sembarang kalir-lir kemetip niki cara embrio. Niki sing rada sekolah kula omongi embrio, sing ora sekolah tak omongi bibit kawite. Lah piye lek ora ngono, lah wong iki renorno. Niki nyuwun sewu saking Nur Moham. Insyaallah awake dhewe sakniki lungguh kaya ngeten, enten gundi, enten mriki, enten pondok kaya ngeten gedine niki bi barokati nuri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Critane iki kedawan. Lek tak critakne ket kabeh kedawan. Masyaallah. Wong urip niki lho enten niki awake dhewe sakniki enten-enten mriki niki mergo saking Nur Muhammad. Mula sakniki enten pundi-pundi meniki hubungane kalih mauludan niki sami ngawontenaken pengetan dinten wiyosanipun Kanjeng Nabi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya Allah, saking mulyaning jeng nabi Gusti Allah, para malaikat lan sedaya makhluk tendunya niki sami ndonga selawat dumateng Kanjeng Nabi. Kaya ngoten niku lho awake dhewe niki lho iso kaya ngene iki mergo Nur Muhammad. Percaya kenek ya ora kenek wong niki barang kok. Mula hadirin para raos daya, pengaosan sekedhik niki mengke kula jujuk mawon. Lek wong sing iman, wong sing takwa niku la khaufun ora ana rasa wedi, walahum lan ora dheweke kabeh ora yahzanuna, ora bakal podo nemu susah utawa ora bakal ngrasakake kesusahan. Allahumma amin. Lek sampean isih ndiroso mamang utawa ya sik kerep gresah, kuwi imane insyaallah rada tipis. Bismillahirrahmanirrahim.
saben menungso kang dilahirke ten donya niki dawuh wonten hadis wonten ing kitab niki nyuwun sewu. Janji menungso siji lahir kalian Gusti Allah dipun kanteni papat malaikat. Lha kuwi lho bodho nyenuk-nyenuk ning sampean ning. Kula uang niku janji lahir procot karo Gusti Allah nyuwun sewu empun dikanteni malaikat sekawan. Wis tau oleh cerita iki wurung mudan. Lah tre barang gaib wae. Niki cerita-cerita gaib wae. Nyuwun sewu ben uripe aja bodho ngresah. Bendino ten pundi mawon awake dhewe niki mulai lahir ceprot persis kaya wiyose jeneng Nabi saben-saben menungso kalian Gusti Allah dikirimi malaikat sekawan. Wong Jawa mbiyen ya ngarani sedulur sekawan. Aku ya sampeyan ya percaya apa ora diomongin ngene iki ya bingung aku omong-omong ning arep wong tuwa-tuwa ngene. Lah lek mulakno lek rada ora patek percaya niki kan kula jelaske dengan bukti. Kapan nun leku bakal ruh malaikat papat niki? Bismillahirrahmanirrahim ning halaman 13. Wa waradalan sinebut fil khabari ing dalem hadis dawuh jeneng Nabi. Idza waqa alamun tumibo sapa al abdu kawula finnazai ing mangsa sekarat pati khubisa mongko den kunci apa lisanuhu lisaning kawula. Berita baru barang gaib kabeh calone nglakoni tiyang niku lek empun teko titi wancine sekarat pati besok wong cerita lahir ojok mati iki piye. Lah tresangkane kok kono kok nyuwun sewu lek wis teko wayahe titi wancine sedo benjing nyuwun sewu khubisa lisanuhu lesane dikunci. Mulane lek kapan ning wong arep sedo niku biasane ra ampun meneng ngoten nggih. Kuwi ra iso omong. Percaya kenek ora kenek yang kabeh ya padha mbuktekne dhewe. Mulane lek mbayar mulih kuwi ra sah ditekoni rena-rena. Mbah omahe ngarep tigakne sapa orang ora oleh ngono ora iso omong pisan. Muga-muga sedaya panjang yuswa. Allahumma wadakhala lan lumebu alaihi ing atase wong sing nazak wong sing arep mati sapa arbaatun papat minal malaikati rupaning sangka para malaikat. Wau wow, lho sing kula omongke malaikat papat mang lek kenalan lek arep roh awake dhewe besok lek pengin ndang roh ndang mati yo. Niku lho ora beda Hidiyah Fatihah ten kene wong mati niku teko apa ora ngono. Lah kowe ora patek percaya ngono. Lek ora percaya ya mati yo aku yo ngono. Gek tak kirimi Fatihah, ngaku yo ngono. Lek ora cocok balekno aku yo ngono ae. Lah wong barang gaib lah nerang niki piye aku ngono. Lah niki percaya enggak? Nyuwun sewu saben wong sing lair ning alam donya mongko rasah bingung mula rasah susah wong urip kon nyambut gawe sing apik sing tenanan mergo Gusti Allah wis nganti patang malaikat sing niki arep kenalan lek wis nyawa roh sukma jiwa mau berpisah kalih ngene ragane awake dhewe. Wadakholalan lumebu alaihi ing atase wong sing arep mati sopo arbaatun papat minal malaikati fayakulu mongko dawuh sopo al awalu malaikat kang nomor siji assalamu tawi donga keselamatan iku alaikum mugo tetepi ngatasi siro ya fulanu he si suto
si Noyo, si Dadap, si Waru neng udusi Kasanun. Aku si rada wedi bares ya. Mergo anakku si cilik-cilik. Ning ngono ki ya ora oleh. Wong aku dhewe ditinggal ninggal bapak umur 8 sasi nyatane ya dadi wong. Ngono lho tak omongno. Ana nyuwun sewu wong e ora sah wedi, ngono lho. Lek wong wis ora iso ngopeni bakal diopeni karo Gusti Allah. Contone suket lho bendina wak semprot kok uleng-uleng. Wong ora isa gelem ngopeni to kuwi. Ya tukul apa ora jan? Lah pari sing kok tata mening-mening ngono kuwi lho malah ora urip. Nggih ta? Kangkung lho bendina kok babati ning kangkung londo kuwi. Lah mung ngileng-ileng is kaya mbuh. Dalalah ya urip ae ya ora. Marak telo sampar pitik nek ora gelem urip. Kaya ngoten niku jane kan ya mulang menungso. Barang donya niki gaib kok. Pun malaikat papat iki sing nomor siji maju ngeten. Assalamualaikum ya fulanu. Muga-muga keselamatan tetep ing ngatasé awakmu he si Suta Sinaya. Ning sing diuluki salam iki lang wis meneng ae ra iso omong. Kira-kira ya batin waalaikumsalam ngono cara iso omong. Malaikate dawuh, "Ana utawi ingsun iku muwakilun malaikat kang dadi wakil birizki kang goleki rezeki awakmu." Aku iki malaikat sing tukang golekne rezeki pangan awakmu. Wit awakmu lahir biyen. Lah nyapa kok ora diduduh ningat lahir, lek diduduh ningat lahir bodho ra gelem kerja. Bodho ndak gelem tandur. Nggih. Tolap tuwus goleki sapa ingsun rezeka ka ing rezeki nira. Al yauma ing dalem dina iki syarkon ing jagat kang sisih wetan wa ghorban lan bumi kang sisih kulon fama wajatu mongko ora nemokake sapa ingsun walau lukmatan senajan sak puluhan. Aku iki malaikat sing tukang golekne rezeki panganan awakmu ben dina lek. Dino iki jam iku rezekimu sing rupa pangan tak goleki nganglang jagat mubeng donya wis ora eneng. Takholat wis temen-temen mlebu apa as-saatu mangsa pati. Kira-kira wayahe mati wis teko he si Suta. Mulane wong lek sing iman tenan masyaallah. Insya Allah pokok mripat niki jik melek, irung isik bolong, tutuk isik mengo. Nyuwun sewu Gusti Allah tanggung jawab maringi rezeki panganan teng awake dhewe. Alhamdulillah. Tekon kula, apa wong sing nazak niki uran duwe gabah? Gabahe ning centungan sik 26 kebo. Apa wong sing nazak niki sing sekarang niki randhe omah, omahe gedhe magrong-magrong, sapi jik, mobil jik, sawah jik amba, montor jik apik. Ning nyuwun sewu. Miturut dawuhe Kanjeng Nabi enten kitab niki, wong niku lek wis teko pati niku nyuwun sewu rejekine hakikate pun tak. Lan lek sing wong iman tenan lah donya iki kok nunggu kon ngatur kok. Antarane wong sugih-sugih kaya barak aku. Ayo muni ngono bodohan. Karo wong sing rodok mlarat kaya dheke. Kuwi insyaallah lek perkara rezeki pangan padha sakwarekan. Alhamdulillah. Mulane lek sampean kulo randi sawah yu malah penak tak omong ngono. Lah piye ngene iki golek wong tandur ya angel, golek wong derep ya angel, ya to? Malah ora kon ngatur ngono lho. Lah sesuk kok eneng lewat nyang ngajian riki terus eneng pari grembyeng uwoh apik-apik, kok aku ya oleh wong padha ra mangane lho. Sing antarane sing nandur karo sing anu niku lek rezeki pangan, muga-muga diparingi rezeki sing kathah barokah. Allahumma amin.
mula oleh wong sing iman tenan lek dikai rezeki sing kathah karo Gusti Allah kon nunggu kuwi yo dimanfaatke sebagian saloke tiga wong nggih sangune akhirat. Allahumma amin. Ngono lho. Dadi saloke yo nggih infak, saloke yo nggih nyekolahke anak, saloke yo nggih kaji, yo nggih umroh. Sugih-sugih Mekah Madinah rung taun loro. Rugi kur kon nunggu tok ngantek mati ki kur nunggu tok. Ta mono jenggelek nunggu omah, kon jenggelek nunggu sawah, ra tau gunakne, ra tau mangan, ra tau ngengge, ora digawa ning akhirat. Sapi pating glandeng lemah pirang-pirang puluh hektar kotak, mobil anyar. Jenenge kon ngamal, kon kaji, kon umroh e bodho awang-awangan. Jajale to. Daya kur kangelan tok kon nunggu lho. Muga-muga dibarokahi Gusti Allah. Allahumma amin. Makna sapine sing gedhe-gedhe kuwi sing urung tau urung Mekah sesuk bodho nang diri tuntun. Tumpake nyang Mekah ana. Sing numpak-numpak mobil-mobil kuwi sing urung tau kaji kudu rada isin. Kuwi amung ngono. Ya kuwi lho ndi mobile kok ditumpaki barane balong, gondek, balong kutok. Balong saung ya arang kadinge ditumpaki nyang Mekah ngono lho yo. Nggih. Lah carane piye nun? Bar kok pengajian diumbah mobile karo ditekoni bil mobil. Kowe tak tumpaki nyang Madinah gelem ngono. Lek tanda lek menenge kuwi tandane gelem. Kayak terus tawakno bakul ngono. Terus gini daftar ngono. Insyaallah diganti karo Gusti Allah. Allahumma wong-wong iki padha ora ngerti to dawuh Kanjeng Nabi. Wong sing tindak haji, tindak umroh dijamin telung perkara. Siji, dosa di ngapura. Lah wong sakmene kaya iki sapa lho sing ora ndek dosa? Apa masa mulai celuk kiai ngene iki ora ndek dosa? Kiai dosane ya akeh, apa neh sing ora kiai kaya barakan sampean. Lah kuwi tambah akeh ngono. Ngono. Bodho ndang jaluk ngapura, ngoten nggih? Lah sing ora duwe piye? Ya maca Fatihah sing akeh, donga nyambut gawe sing tenanan. Kula dongake muga-muga bodho ndang haji ndang umroh. Amin. Ngono. Ening musala sandinge reget, ndang saponi, gendenge mlorot ndang tukoke. Masyaallah. Insyaallah kaya ngoten niku. Niku sedaya barang gaib. Ndhi donya kur ditunggu tok. Amono. Heh. Wis to. Kek kuwi opo pating grendel kating grambyeng ngono kuwi. Ngono kuwi. Ngono kuwi ra kon prego sampean iki ora anu. Lah kuwi karo kalungan watu iki ya tunggale ae. Lah kesangke penganggepe wong to ngono kuwi. Nggih to, ya padha rening gunane kuwi. Ya padha karo sawah kok tunggu wae lho ya tak omongno. Ya muga-muga barokah. Allahumma wong sing iman ki ngono, ngono nomor loro donga dikabulke. Lah nek tangga jenengan mulih haji, kondur umroh biasane ra yo tambah rada sugih to. Akeh-akeh lho iki to. Kuwi aja kok arani golek pesugihan yo. Dongane ning kono dikabulke. Namung ngono. Masyaallah. Mugi-mugi kita sedaya saestu slamet donya akhirat. Allahumma sing nomor telu sangune sampeyan bakal diganti luwe akeh luwe apik karo Gusti Allah. Lah saya itu naik motor Hijet itu 8 tahun, Pak. Tak omong ne tak dol payu 7 jutae. Jenenge bar kaji bar umroh kaya dilulu karo Gusti Allah. Mobil aku anyar-anyar luru wae. Bojo kula kan tamatan SMA, ibune cah-cah niku ora patek mondok, Pak. Lah kok rezeki kaya ngene kae, wis aja omong-omong wong aku ta ngene. Subhanallah. Sampai enten kedadosan-kedadosan yang luar biasa karena hidup ini gaib. Subhanallah. Kula omah kula rak mepet masjid. Masjid itu saya bangun niku nyuwun sewu 10 kali 15 niku badane tok. Tonggo ki ora eneng Pak, aku njaluk sumbangan seripis mon mboten.
kabeh Masya Allah niku gaib niku sedaya gaib mulakno sing cik ndek bundel-bundelan kowe mumpung urung mati bodohan saloe titipno nggene bangun omah ning akhirat Allahumma amin ngene kon donga angele padha kaya mumpuh ning wiritan angele padha mumpuh ning pengajian elek rung jam 8 padha rung teko lah kula iki bengi mambengi ngaji kok Sukorejo mulai teko omah ya setengah siji jam setengah 4:15 e delalah ki ya nggonku kene ning wong akas daya rembangkonge ora iso. Oh, ampun. Aku arep ya sida tangi aku. Ana arep rene rembangkong. Lah niki mengki jam 09.00 kula kan ngaji ning nggone pondok Yai Solihan ning Nurul Quran. Nah ngono kuwi lah. Lah kuwi ya oleh ora mergo dituntun karo Nur Muhammad apa ya iso. Ngono lho lah. Malaikat papat. Muga-muga barokah. Amin. Allahumma ana ngake-ngakeke maca selawat nurin jeneng nabi ben tekan dalem jenengan tekan putrane jenengan Allahumma sholli ala sayidina Muhammad nomor loro wis malaikat nomor siji sing tukang golekne pakan awake dhewe iki mundur terus malaikat sing nomor loro Assalamualaikum ya fulan ana utawi ingsun iku muwakilun malaikat kang dadi wakil bisyarobika kang goleki umben-umben awakmu minal ma'i kang rupa sangka banyu wa ghairi hilan sakliyane banyu apa eneng umben sing sakliyane banyu enten ya umben-umben sing sangka yang punya zat-zat cair kayak buah-buahan dan lain sebagainya aku iki malaikat sing tukang golekne umben awakmu bendino tolap tu wis goleki sapa ingsun sarobaka ing umbenira al yauma ing dalem iki dina as-sa'ata ing dalem iki jam syarkon ing bumi kang sisih wetan wa ghorban lan kang sisih kulon fama wajatu mongko ora nemokake sapa ingsun walau surbatan senajan kursak cegukan bahasa singkate suta lha wong sing arep ninggal niku lho aku iki malaikat sing tukang golekne rejeki awakmu ya kuwi rejeki omben ngono lho dina iki mang tak goleki wis ora eneng bismillahirrahmanirrahim iki rak rejeki niki ngene iki lek ora tau ombe ya udu rezekiku niki lek empun teko titi wancine manusia empun badhe perpisahan antara raga dan nyawa antarane sukmo lan raga niki titekdirne pisah kali ngene Gusti Allah hakikate rezeki sing rupa umben wis entek yang terasa iki akeh wong sekolah akeh wong pinter wis ora doyan mangan ora doyan ngombe entre rezekine ya wis entek ora kolu karo pak mantri karo pak dokter karo perawat terus diakal dilebokne ning jalur infus nggih to ditakdirke kali ngene Gusti Allah diakal semacam apapun wong lek empun teko titi wancine kurang semenit kurang setengah menit apa dua menit apa lima menit maka infus niki akan berhenti dengan otomatis lambok-mbok kompo nganggo kompresor bakal mlebu apa wong niki randhe sumur sumure sik kathah sik bening nyun sewu banyu pame jek lancar kulkasi sik ngadeg jejeg ning nyuwun sewu wis dudu dadi rezekine. Mana kaya ngoten iki. Sing gawok malih malaikat sing nomor telu. Lek jeneng pangan sego jajan sing rupa panganan menungso sik usaha. Banyu sik godhok wedang, godhok kopi, godhok sembarang, duduk sumur, pasang pralon, menungso usaha. Niki kira-kira wong kene ora patekne ning usaha sing jenenge malaikat sing nomor telu Assalamualaikum ya fulanu ana utawi ingsun iku muwakilun malaikat kang dadi wakil bi angfasika kang goleke ambekan awakmu
tolap tunggulai sopo ingsun ang fasa kaing piro-piro ambekaniro al yauma ing dalem iki dino asaata ing dalem iki jam fama wajat tu mongko wisura nemo aki sopo ingsun wong sampean tau usaha gulai ambekan jarang le urung kepepet tenan. Waung kula matur, kitab niki matur dawuh. Lek menungso wis ora iso usaha, ora gelem usaha, ditanggung karo Gusti Allah. Contone ambekan. Ngono lho. Lek sing tahu sekolah, yang kita hirup sing disedot awake dhewe bukan sembarang angin, ora sembarang owo, harus oksigen. Dilambangkan dalam ilmu ada O2. Subhanallah. Niki lagi lah. Enten malaikat khusus sing gaene nyaring hawa sing tilebok kiten gene paru-paru ne awake dhewe. Bukan gas asam arang tapi harus gas asam, harus oksigen. Lek nganti kelebon gas asam arang, malaikate rodok leno awake dhewe iso semaput. Jeblak ngoten niku lho. Sosok mulane malaikat iki ya jeleh barang. Lek mulai katike rada waleh kesel mergo ngene kelakuane awake dhewe. Kira-kira batinku cara wong Pandhewa Tunggen kula mulai katike ra ganceng ngono. Ngono iki nyun sewu umur ngono iki batin kula lek iki karangan kula lek sing niki. Ngono sambekane rada ngono iki. Kuwi lagek krasa lek hawa oksigen kuwi regane larang. Kulakne nyang rumah sakit. Sak tabung iso 500.000 iso 750.000 mulakno nyuwun sewu nggo muga-muga ambekane awake dhewe tetep longgar tedawa amin Allahumma lewon sing iman lan jenengan iki pomo randahar rong dino insyaallah jek sehat jek kuat jenengan orang ngunjuk sedino insyaallah jek kuat jajal ngempet aja ambekan patang jam ngono ya. Itu bukan dikatakan rezeki karo akeh-akeh wong ambekan yo dudu rezeki padahal ada malaikat khusus sing tukang nglebokne hawa ning paru-parune awake dhewe kaya ngoten niku mulane nggo sami syukur muga-muga donya niki senajan to ketoke kaya ngeten niki awake dhewe hidup di alam gaib sedaya sing ngatur Gusti Allah. Coba dong ngresah, coba dong susah ya yo. Nggih. Akeh-akeh wong iki lho. Nyun sewu, sampean iki lek golek donya ngonten iki kur mubeng eneng donya kene ta, iya ta? Nggih ta? Sawah, nyang pasar, nyang kantor, nyang Tegal. Lah ya ngono ta, Bodan? Ora tau to ngantek munggah nyang dhuwur ngono ndak tau. Keliru. Keliru. Enten kitab Nasaihul Ibad jelas awake dhewe sering melakukan kesalahan. Nyuwun sewu, awake dhewe kangelan mider-mider kewajiban iki jangan diyakini, ini hanya menjalankan kewajiban kenggene Gusti Allah. Aja kok anggap golek rezeki melaksanakan kewajiban sing penting. Mergo rejeki niku muka samun minas sama. Rezeki niku titum ten gene langit. Mulane wong sing akeh ndungane, akeh tirakate, akeh nyuwune kaleng gene Gusti Allah, biasane diparingi gampang karo Gusti Allah. Allahumma amin. Allahumma amin. Kaya ngono kuwi niku sing terakhir nomor 4 wis jam 8 keluar mulih. Moga imane tambah kiat. Amin. Allahumma amin. Allahumma amin. La khaufun alaihim walahum ya zanun. Aja eneng rasa kuwatir, aja eneng rasa wedi, aja eneng rasa ngresah. Nggo ngatah-ngatahaken syukur. Wong saiki mangane enak-enak, ombene berkualitas, papane api-api, kendaraane mening-mening. Itu lek secara teori ilmu kesehatan kudune umure dawa. Awet sehat, nggih to? Nggih. Kek nyatane piye? Wong sakniki niki umur 50, 55 wis bodho kepleh.
sing banyak mendatangkan penyakit adalah hati kesusahan. Wis to, sampean kena masalah saitik ngono, lek treraiman, wi iso-iso mati ngadeg. Nate to susah polono tau to. Nyun sewu. Kaya ngoten niku. Niki sing namarai awake dhewe niku kadang-kadang mergo dikira donya niki segala-galanya. Padahal kurkon nyambut gawe sing tenanan, wajib hukume ayo nyambut gawe sing tenanan. Pengajian sing tenanan, kaya aku teko ya tek kok jam 6. Bae teko kene blas lemut erung eneng. Tinggal salat duha ning kono tak balik panggah erung eneng. Lah ngono kuwi, ngono lho ta ngono. Ngene niku kewajiban tetep kula lakoni. Subhanallah, ora kesel-kesel mripat kaya dipulut yo. Tamono urung ngombe banyu liyane iki mangat esuk. Kaya urung kober gawe sarapan. Ngono ta ngono, tre rezekine yo urung teko aku ngono. Muga-muga pinaringan wilujeng. Allahumma amin. Yang keempat, malaikat yang keempat wau sing ngarani wong Jawa mbiyen sedulur papat niku niku. Dulure awake dhewe sejati niku utusaning Gusti Allah. Sing dituntun kandur kalian Nur Muhammad. Yang terakhir, ana utawi ingsun iku muwakilun biruhika, malaikat kang dadi wakil kang jaga marang rohmu. Dadi rasa wedi, rasa wedi wong iki arep numpak mobil wedi lek glundung, arep numpak motor wedi tiba, arep numpak motor mabur wedi nyeblok, arep numpak perahu wedi kerem, niku tandane ya rada ora patek iman loh. Lah wong selawung kene apa eneng sing wedi tuku kasur ndak ya eneng. Ndak eneng. Wong mati 99.9% ning dhuwur kasur, ora ning dhuwur motor mabur. Nggih to? Ning dhuwur mbayang, ning dhuwur amben wong mati. Lah kok bodho ndak wedi tuku amben. Ngomong ngono. Heh. Heh. Ngono lha diamoni, kaya ngono lho. Mergo al mautu alladzi tafirruna biha mulakikum. Mati sing awake dhewe bodho mlayu-mlayu wedi mesti cethuk mbok ning endi ae. Ngono lho. Lek ning akeh-akeh, lek ning tanah Jawa kene lek cethuk kuwi ning dhuwur klasa, ning dhuwur kasur. Ngoten lho nggih. Ana lek bengi aja turu-turu. Ngono, muga-muga paringan winujeng. Allahumma niki enten malaikat khusus sing jaga ruwing awake dhewe dikurungi ben aja ucul saka raga. Asline niki ruh titipaning Gusti Allah, dalilipun wa nafakhtu mir ruhi. Ruwing Gusti Allah. Dadi dicipta ruh. Enten ruh, enten sing ngurungi, enten sing kendang-kendangi larem rojol sangka ruwik sangka ragane awake dhewe. Ngoten lho, besok wis teko titi wancine malaikat niki wis ora kuat jaga rohe awake dhewe. Muga-muga ya tetep kerasan nyawane. Amin. Amin. Wong Jawa niku omong wong kaya ngono nyawane kok kerasan niku tenan, Pak. Ini dasare kitab niki lho kira. Asline nyawane awake dhewe iki jane ora patek kerasan. Lah nek kuwi wis kruwasan tenan saja iki ta. Ngono. Lah rek kon kerasan ki piye lho? Wong roh niki roh suci. Tempilaning Gusti Allah. Tijak awake dhewe ning panasan ning udan-udanan, tijak kangelan, tijak njegur tletong, tijak njegur sembiarang. Sosok ya tijak maksiat. Asline wonten jane ora patek kerasan. Untung Gusti Allah njaga malaikat kang nomor papat niki kirim penjaga malaikat sing jenenge malaikatir ruh. Malaikat kang tukang njaga ruwe awake dhewe. Mulane ya ngatah-ngatahke ndonga nggih. Sawanci-wanci wiridan, mugi-mugi sedaya dipun takdiraken dumateng kita kanthi sae. Allahumma amin. Allahumma sae mungguhe awake dhewe niki nyuwun sewu sok-sok mboten sae mungguhipun Gusti Allah.
Mulane rasah gresah niki kitab niki ngeten. Ndudoi. Wong e lek jenenge mergoyo ketok donya niku nyuwun sewu. Sae baik pandangan manusia belum tentu niku apik kangenipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mula kudu njaluk pitutuh. Terakhir saya sampaikan pengalaman kehidupan saya. Kula niki tau pegel karo bahasa Arab, Pak. Kula sekolah kan mondok terus. Terus tamat tekan jurusan. Isine mbetine akan Quran, apalan sorop, nahwu, mutolaah. Kula ra wis rada ngapalne mriti jrumiyah, alfiyah. Lah karo kula ki jenenge sekolah kan ya biyen kuliah ngoten kan ya. Terus kula mlebu diterima ning sastra Arab di Adab Surabaya. Zaman semono urung tak eneng wong sekolah. Saya aku rada cegah karo bahasa Arab e. Muga sing mulange ternyata ke rada pinter aku zaman semono ya. Lah kok ning kono ki diwarai nahwu adeh aku. Lah ya cegah. Rada kemlelet aku. Ning ya jenenge Gusti Allah wae ra kenek kaya ngono-ngono tak omong ngono. Kula pindah ning tarbiyah pendidikan bahasa nyun sewu di Fakultas Tarbiyah di IAIN Sunan Ampel Malang. Arep kula ya ben rodok gengsi Mas ya cah pondok zaman semono kula niki pengin dadi wong pinter bahasa Inggris. Pindah ning Malang riko ngadep Profesor Zuhairini. Kira-kira Gusti Allah maringi cahya. Saudara dari adab harus di Fakultas Bahasa Arab. Ora oleh mlebu jurusan liyane. Modiar ya ngono. Lah wis kadung doh Surabaya, Ponorogo, doh Malang, lah ya sidane ya wis gelem. Ngonten niku kula pindah keng Surabaya, Malang niku sepedaan pancal Bu sing lek nekat. Percaya boleh ndak boleh. Aku wis cuwegeh neh kuwi mundan. Kuliah bahasa Arab. Kuliah bahasa Arab mergo ya iso ora patek demendang tak sampai nih. Telung tahun setengah sampai. Aku mulih urung sampai kuliah ditari tonggo rabi tak rabi. Arep ujian skripsi garwa kula bojo kula pun ngandut melok ujian skripsi. Sing nguji niku jenenge Profesor Mas Fuzudi karo Pak pokoknya dosen filsafat laliau Mudhor Ahmad karo Dahlan Tamrin. Kuwi wong paling dosen terkiler di dunia zaman semono. Eneng kanca kuwi kajian buku Arab sampai ping 8 semester ora lulus. Ngono ta omongi. Tenan niku. Kanca sak kelas niku tak sambat maca Fatihah kabeh. Maca Fatihah termasuk biyen niku ujian skripsi niku ditonton tiang kuwata. Kanca sak kelas ya keluarga nonton termasuk bojo kula warang ya ndelok. Jadi kan ya isin lek engko ora iso jawab to ora lulus. Nanti tonton wong pirang-pirang. Tenan niku subhanallah enten kejadian luar biasa. Mergo tau ngaji dakoik. Kabeh kancane tak sambat maca Fatihah terus kula dhewe bengi ya ora maca skripsi. Ya kur wiritan. Lah kok Pak Profesor Mas Fuzudi almarhum niki sing terkenal kereng killer angel. Lah kok ujug-ujuge aku lho mlebu ke disalami. Saya kalau ada mahasiswa buat skripsi bahasa Arab, belum saya uji sudah saya luluskan oleh ngene. Fatihah itu hak itu ta omongno. Pak Mas Fu bahasa Arabnya kan pasif. Nanti tapi saya tanyanya bahasa Indonesia. Kamu dijawab dengan bahasa Arab ya. Saya paham kok. Naam Ustaz aku. Lah kono takon aku jawab ya kursusku menae ya. Menae. Alhamdulillah kula lulus. Lulus teko ngomah niku kira-kira niki mergo sing milihke Gusti Allah. Kula pun ayem mulang ning Pondok Al Mawaddah Coper. Kula pun ayem mulang ning Al Islam jurusan. Subhanallah, kula oleh surat keng IAIN Surabaya keng bagian kepegawaian sing unine kalau saudara ada minat,
ada lowongan dosen bahasa Arab. Napa aku milih bahasa Inggris? Barang sing biyen tak geting yo, ternyata kenek tak nggih tuku sawah. Kenek tak nggih gawe omah, kenek tak nggih tuku mobil, kenek tak nggih kemenyek. Kuwi sing milihne Gusti Allah. Barang sing wa'asa antakrohu sayan fahuwa khairul lakum. Menawa-menawa lho, sing kok gething iki sok-sok luwih apik kanggone Gusti Allah tumrat uripe ngawakmu. Ngoten lho nggih. Maksud kula apa sing eneng saiki niki insyaallah mpun sing paling sae, mboten sanggresah lewat kitab Dhaqaiqul Akhbar niki. Mugi-mugi kegoipanipun Gusti Allah barokai dumateng kita sedaya. Allahumma ridhoan lillah wa li syafaati rasulillah wa li husni hadiniyah as-salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nggih, anu nggih ora ketang gedhe-gedhe. Lek longgar wayang ngeten iki nggih. Mun salat duha niku. Ya, mumpung ora reget awake ngoten nggih salat duha, ngoten nggih kula waumpun karo ngenteni sampean. Ngono kuwi ndelalah aku kapan esuk ke salat duha. Pemong ngaji ki biasane disangoni 500 no 1000. Tenan wak ngono tak omong ngono. Jen jenenge Gusti Allah ya Allah aku ngono. Ngono iki. Ngene tak titeni ning lek awan ki repot ngono kuwi. Yo biasane kan yo ngoten iki kok. Saya satu bulan ini kan ndak prei malam, mulai dari Kediri Galek sampai nanti sampai tanggal 31 itu kan penuh ngaji. Tak titeni. Aku niteni pengalaman urip mulane wis kadung macak kaya ngene mumpung urung yang bodoh ning sawah, engko teko omah dikoberne bodoh salat duha rong rakaat, gek ndonga muga-muga barokah. Ngoten, mergo sing ngedum rezeki ning langit rika. Lha iki mang tangga murung karen lek oleh apa-apa mangkat nyang pasar urung ana rabi yangkrut rene. Ngomong ngono bodohan. Dadi tenang-tenang mawon, mugi-mugi pinaringan wilujeng. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin hamdal syakirin hamdal hamidin hamdal na'imin hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik allahumma ij'alna wa auladana wa jama'atana man hadhara hadzal majlis min ahlil ilmi wa ahlil khair wa ahlil ibadah wa ahlis salah wa ahlil ghina wa ahlil jah wa ahlis salamah summa ahlil jannah ya Allah tawil a'marana wa sahih ajsadana wa ahsin a'malana wa wasi' arzaqana wa ilal khairi qarribna wa anis syarri ba'idna ya arhamar rahimin. Allahumma ya Allah sahil wa yassir jami'a umurina min umuri dunya wal akhirati wa la tu'asirna aghnina bifadlika wa aghnina bikaromika wa aghnina bijudik ya ghaniyu ya hamid ya rahman ya rahim. Sallimna min afatid dunya, sallimna min fitnatid dunya, wa sallimna min azabil akhirah. Allahumma akhtim lana bil iman wa bil islam wa bis sa'adah wa bi khusnil khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim.